Allahumma salli ala nuril anwar wa sirril asrar wa tiryaqil aghyar wa miftah ibabil yasar sayyidina wa maulana Muhammadin al-Mukhtar wa به الأخيار عدد نعم الله وإفضال أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين إهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين منين يوم يقوم الحساب ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون
innama yuakhiruhum liyaumin tashkhasu fihil absar muhti'ina muqni'i ru'usihim la yartaddu ilayhim tarfuhum wa afidatuhum hawa wa anzirin nasa yawma ya'tihimul azabu fayaqulu alladhina zalamu Rabbana akhirna ila ajalin qarib nujib da'wataka wa nattabi'ir rusul awalam takunu aqsamtum min qablu ma lakum min zawal wa sakantum fi masakin alladhina zalamu anfusahum wa tabayyana lakum kaifa fa'alna bihim wa darabna lakumul amsal وَقَدْ مَكَرُوا مَكْرَهُمْ وَعِنْدَ اللَّهِ مَكْرُهُمْ وَإِنْ كَانَ مَكْرُهُمْ لِتَزُولَ مِنْهُ الْجِبَالُ فَلَا سَبَّنَ اللَّهَ مُخْلِفَ وَعْدِهِ رُسُلَهُ إِنَّ اللَّهَ عَزِيزٌ ذُو انْتِقَامٍ إِنَّ اللَّهَ عَزِيزٌ ذُو انْتِقَامٍ Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana duh pangeran kula. Innaka setuhune Tuhan. Ta'lamu iku pirsa Tuhan maing barang. Nuhfi kang nyamaraken kula wa manulinu lan barang kang lahiraken kula. Wa ma yakhfa lan ora samar ala Allahi ing atase Allah min syai'in apa swiji-wiji fil ardi ing dalem bumi wala fis samai lan ora samar uga ing dalem langit alhamdu utai puji lillahi iku kagungane Allah alladzi wahaba kang paring sapa Allah li marang ingsun alal kibari ngatasé wis tuwa paring Ismaila ing Ismail wa Ishaq lan Ishaq inna rabbi setune pangeran ingsun lasamiun iku yekti midanget lasami uddu'a iki yekti iku midanget donga rabbi duh pangeran kula ij'alni mungkin dadosaken Tuhan ing ingsun muqimash sholati ingkang njenengake salat wa min dzurriyyati lan saking dzurriyah kula rabbana duh pangeran kula wa taqabbal lan mugi nampi Tuhan doai ing donga ingsun rabbana duh pangeran kula ighfirli mugi ngapura Tuhan dateng kula wali walidaya lan dateng tiang sepuh kalih kula
walil mukminina lan dateng tiang-tiang mukmin yauma yaqumu ing dalem dinani jumeneng al hisabu apa hisab wala tahsabanalan aja nyono temen sira Allah ing Allah ghafilan ingkang leli amma saking barang ya'malu kang amal ing ma adzalimuna sapa wong-wong zalim innama yuakhiruhum angin mesti ning akhirake Allah ing zalimin liyaumin marang dino taskhasu kang melorok fi ing dalem dino al absaru apa pira-pira mata muhtiina halih padha muhtiina halih padha marani pangundange malaikat mukni'i ru'usihim halih padha ndangake niku mboten dingklokake tapi ndangake pira-pira sirahe wong-wong zalim ndangake pira-pira sirahe wong-wong zalim layar tadu ora bali ilaihim maring zalimin torfuhum apa matane zalimin wa afidatuhum utai pira-pira atine zalimin hawaun iku ora bisa angen-angen wa angzir lan meten-metenano sira ana sae manungsa yauma yatihim ing dalem dinane tumeka ing manungsa al azabu apa siksa wa yaqulu mengko ngucap alladzina sapa wong-wong zalamu kang padha zalim alladzin rabbana duh pangeran kula akhirna mugi ngakhiraken Tuhan ing kula ila ajalin tumeka marang wates koripin kang parek nujib nyembadani kula sedaya dakwataka ing undangan Tuhan wanatabi lan manut kula sedaya ar-rusula ing pira-pira utusan awalam tagunu ana ta ora ana sira kabeh aksamtum iku wis padha sumpah sira kabeh mingko blus saking sadurunge dina iki malakum ora ana iku kedhe sira kabeh min zawalin utai kingsir wasakan tumlan podo manggon sira kabeh fi masakinil ladina dzalamu ing dalam pira-pira panggonane wong kang podo nganingaya angfusahum ing pira-pira awak dhewene alladzin wa tabayyana lan hale wis pertela lagum kedue sira kabeh lagum marang sira kabeh kaifa fa'alna kepriye agawe ingsun bihim kelaman alladzina dzalamu wa dorobna lan gawe tepo telodo ingsun lagum kanggo sira kabeh al amsala ing pira-pira tepo telodo waqat makarulan teman-teman gawe rekodaya saka kufar Mekah makrohum ing tipu dayane kufar Mekah wa indallahi lan tetapi iku tetep ing dalam ngersane Allah makruhum utawi tipune kufar Mekah wa ingkana lan ora ono makruhum opo reko doyoni kufar Mekah lita zula ikudrapun gingsir minhum saking reko doyo aljibalu opo piro-piro gunung wala tahsabanna mengko aja nyono temenan siro Allah ing Allah mukhlifa wa'di ingkang nulayani janjini Allah rusulahu ing piro-piro utusani Allah innallaha setuhuni Allah azizun iku menang zuntikomin tur andueni sikso azizun iku menang zuntikomin tur andueni sikso bismillahirrahmanirrahim niko masih dawuh Gusti Allah nyeritakno dateng pengendikanipun Nabi Ibrahim alaihissalam. Kalau wingi Nabi Ibrahim nyuwun dateng Allah, nyuwun dateng Allah, mugi-mugi dipun paringi keluarga ingkang ahli nglampahi salat lan mugi-mugi manahipun para menungso menika condong dateng keluarganipun Nabi Ibrahim. Nggih. Kranten wekdal menika Mekah boten enten toya, boten saged dipun tanemi napa-napa. Namung kangge lewatan tiang-tiang
ingkang badhe tindak wonten tanah Sam badhe dagang damel lewatan mawon ning badane wonten Siti Hajar lan putrane nggih Nabi Ismail alaihissalam. Allah paring toyo toyo zam-zam lajeng kathah tiyang ingkang kepengin manggen wonten sekitaripun mriku niku cikal bakale Mekah dadi rame. Nah niki dongane Nabi Ibrahim, faj'al afidatam minan nasi tahwi ilaihim, mugi-mugi atine menungso iku sami condong dateng keluargane Nabi Ibrahim. Saestu ari kala semanten kathah sanget ingkang nyuwun izin dateng Siti Hajar supados dipun parengaken manggon wonten sekitaripun zam-zam mriku. Kranten toyo sangat penting, sangat angel, sangat wekdal niku. Gusti Nabi Ibrahim nyuwun dateng Allah, mugi-mugi keluarganipun dipun paringi rezeki rupi buah-buahan napa mawon. Alhamdulillah saestu tentara Mekah langkung-langkung sakniki niku sampean golek woh-wohan sing napa mawon enten. Woh-wohan sekitaripun mriku wontenanipun tanah Thaif nggih. Tanah Thaif punika subur sanget. Dipun tanami napa saged buahipun dipun betoten nggih. Hasilipun dipun bekoten Mekah. Niku dongane Nabi Ibrahim, warzuqhum minas samarat. Nek ora percaya do marahana samanan golek terong enten-enten rika. Nah supados keluargane menika sami syukur. Lajeng menika masih dongane Nabi Ibrahim. Rabbana innaka ta'lamu ma nukhfi wa ma nu'lin wa ma yakhfa 'alallahi min syai'in fil ardi wa la fis sama'. Nabi Ibrahim matur kalih Gusti Allah, ya Allah Gusti panjenengan pirsa. Panjenengan pirsa menapa ingkang wonten ing salebetipun batin kula. Sedaya perkawis ingkang kulo samarake, sedaya perkawis ingkang kulo cetakake jenengan pirsa. Mboten wonten perkawis ingkang samar kanggene Gusti Allah. Ten bumi, ten langit niki sedaya cetha kanggene Gusti Allah. Kowe sok mben piye nasibmu, piye rezekimu, piye cetha sedaya. Ladene kok awake dhewe niku ndonga dhateng Gusti Allah. Niku krana awake dhewe kepengin ngetokno nek awake dhewe niku kawula. Ngetokno nek awake dhewe niku semestine Gusti Allah pun ngerti. Ora usah sampean lapor, ya Allah, kula niku nembe kere Gusti, mboten usah lapor ngoten. Gusti Allah ngertos. Kula niku butuh bojo Gusti. Gusti Allah ngerti. Dados innaka ta'lamu ma nukhfi wa ma nu'lin. Nah, napa kok semang donga krana kangge nglahirake nek awake dhewe niki kawula. Kawula niku sampun jamak lumrahe nyuwun dhateng Gustine. Alhamdulillahilladzi wahabali 'alal kibari Ismail wa Ishaq. Inna rabbi lasami'ud du'a. Kanjeng Nabi Ibrahim ngaturaken puji syukuripun dhateng Gusti Allah. Dipun paringi putra Nabi Ismail lan Nabi Ishak dalam keadaan sampun sepuh. Menurut salah setunggal riwayat, Nabi Kanjeng Nabi Ibrahim gadah putra Nabi Ismail menika yuswanipun 99 taun. Nembe gadah putra Nabi Ismail. Saking ibu naminipun Siti Hajar dipun paringi kalian ibu Nabi Hajar menika amatipun Siti Sarah garwanipun Nabi Ibrahim sing rumiyin.
Lajeng bakdo niku dipun susul Siti Saroh kagungan putra naminipun Nabi Ishak alaihissalam. Arika semanten Nabi Ibrahim menika yuswane 112 taun. Nah, 112 taun duwe anak. 99 taun duwe anak. Mula sing durung duwe anak umure wis tuwek-tuwek ora usah putus asa. Nah, saman donga nirokake dongane Nabi Ibrahim niki insyaallah mangke dipun paringi anak. Terus Nabi Ibrahim matur syukur dateng Gusti Allah dalam usia sepuh masih dipun paringi putra Nabi Ismail kalian Nabi Ishak. Inna rabbil sami'ud du'a salersipun setuhune pangeranku iku zat sing midanget dateng donga. Sampai donga napa mawon Gusti Allah ngertos. Sampai donga ora kudu nganggo bahasa Arab. Apa Gusti Allah iku ora paham nganggo basa Jawa. Wong basa Jawa niku sing gawe nggih Gusti Allah. Dadi sampean ora iso basa Arab ya basa Jawa bae apa anane. Ya Allah Gusti kula sangat butuh dateng arto kangge lunga kaji wis ngono bae wis cetakno wae Gusti Allah ngerti. Rasa semang rono-rono bahasane dungane iki piye? Jawa mawon sampean nyuwun. Rabbi ja'alni muqimal salati wa min zurriyati Rabbana wa taqabbal du'a. Wong tuwa niku duwe kewajiban ndongake dhateng anak putune keluargane. Mila Nabi Ibrahim nggih ndongakno. Ndongakno awake dhewe pertama lajeng keluargane didongakno muga-muga iso tansah netepi nglakoni salat sesuai karo syarat-syarate rukun-rukune salat tata kramane salat niku dongane Nabi Ibrahim dateng awake dhewe lan dateng keluargane sampean nggih ngaten dongakno anak putune muga-muga dadi wong sing ahli salat anak-anake entuk bojo entuk jodoh sing ahli salat. Gusti wa taqabbal doa mugi panjenengan nampi donga kula. Rabbana ighfirli wa liwalidayya walil mu'minin walil mu'minina yauma yaqumul hisab. Nabi Ibrahim donga, Gusti, mugi-mugi panjenengan paring ngapura dhateng kula. Paring ngapura dhateng tiang sepah kalih kula. Kanjeng Nabi Ibrahim donga wali-wali daya niku kranten dereng enten larangan menawi tiang mukmin boten pareng ndongaake dhateng tiang kafir. Senajana wong kafir niku wong tuane dhewe. Nalika niku Kanjeng Nabi Ibrahim dereng dilarang dening Gusti Allah. Lajeng dipun mboten dipun parengaken nek dongane wong mukmin dateng tiang kafir senajana wong kafir menika wong tuane dhewe. Enggak usah didongakno. Percuma didongakno njalukke ngapura. Nek urip ya aja didongakno njaluk ngapura. Dangakno dhisik mlebu agama Islam. Dongakno dhisik dadi wong mukmin. Nek wis dadi wong mukmin lajeng sampean dongakno muga-muga dosane di ngapura. Nek langsung jujuk mugi-mugi dongane tiyang sepah napa dosane tiyang sepah kula panjenengan ngapura Gusti. Ning nyatane tiyang sepah jenengan niku tiyang musyrik mboten nyampe, mboten nyampe. Mula nek dongakno wong tuwa sing kira-kira ora muslim muga-muga pertama mlebu agama Islam dadi wong mukmin. Nek wis tenan lagi niku sampean kena ndongakno muga-muga di ngapura dosa-dosane. Walil mukminin la muga-muga panjenengan ngapura dateng tiang-tiang mukmin yauma yakumul hisab benjang dinane hisab nalika jumeneng prosesi hisab panjenengan ngapura tiang-tiang mukmin. Masya Allah.
niki dongane Nabi Ibrahim. Dongane Nabi Ibrahim niku pasti diijabahi dening Gusti Allah. Kula sampean niki wis didongake karo Nabi Ibrahim. Niki dongane Nabi Ibrahim dan tiang mukmin. Kula sampean kan tiang mukmin to. Nggih. Dongane Nabi niku mesti diijabahi dening Gusti. Dadi awake dhewe ora usah kangel-kangelan njaluk ngapura. Wis didongakno karo Nabi. Nggih. Supaya ini dongane iki cepet ya aja nemen-nemen lah nggih. Sampean nggih melu njaluk ngapura. Allah maghfirli. Wis sampean wis njaluk, wis didongakno karo Nabi Ibrahim. Niki merupakan satu bisyarah bebungah sing ageng kangge kula sampean. Nah, ning insyaallah sampean awake dhewe niku di ngapura dosane dening Gusti Allah. Krana saura-urane krana dongane Nabi Ibrahim. Wala tahsabannallaha ghafilan amma ya'maludz-dzalimun. Innama yuakhiruhum liyaumin taskhasu fihil absar muhti'ina muqni'i ru'usihim la yartaddu ilayhim tarfuhum wa afidatuhum hawa. Temen ojo nyono sira nek Gusti Allah iki leli sangka perbuatane tiang-tiang sing dolim. Terus sampean ojo nduwe penyono nek Gusti Allah iku lali karo wong sing nakal-nakal, karo wong sing zalim-zalim. Kok leli? Ya sebab diwake wae karo Gusti Allah. Aja nduwe penyono ngono, kae wong kae zalim, gak tau salat, gawene nglarakake atine wong, tapi nyatane kok rezekine lancar, apa-apane enak, kabeh awake sehat. Wah, anake yo bagus-bagus, ayu-ayu. Padahal wong iki zalim. Apa Gusti Allah lali yo ana wong zalim kok diwakno wae? Ampun. Jangan punya dugaan seperti itu. Memang sengaja mereka diakhirkan oleh Allah, dikerekno, diundur siksane sampai mengkudinane taskhasu fihil absar. Dinane wong-wong sok ben iki ora iso merem, melek kabeh, mripate ora iso merem krana saking wedine. Wedine mlorak-mlorok saking wedine. Napa menika ngalami kedadian sing kados mekaten benjang wonten yaumul hisab. Dinane sumben malaikat ngundang kabeh padha nekani undangane malaikat, mripate padha sirahe padha ndangak. Ora iso bali kedepe mergo saking kagum saking takute niku atus tiyang medongong atus tiyang lagi kehilangan akal. Wa afidatuhum hawa. Atine iku mboten saged mikir. Nanti akan datang hari-hari seperti itu di mana ketakutan kita betul-betul ketakutan sing wis ora iso direndam malih. Yaitu pada saat nanti mata niku padha mlorok kabeh krana ningali kahanan sing medeni. Diundang rono ngenteni gak ana undangan, diceluk malaikat Israel, diceluk malaikat Jibril kon rono mara rono tekan kono dinengke karo Gusti Allah pirang-pirang tahun. Awake dhewe ngenteni iki nasibe piye, mripat ndangak, sirah ndangak mendhuwur, ora kober napa menika kedhep, lajeng terus atine niku kosong karena sangat menakutkan hari itu. Ya Allah, ya Allah, mudah-mudahan pada hari itu kita tidak takut. Mbok tidak takut, kita justru berharap. Keranten ngeten nggih niku hakikatene kahanan sok mben kados pundi ten akhirat nasibe kula sampean niku ditentokno kula sampean piyambak sak niki kados pundi amale kula sampean.
Dados nek enten ayat-ayat dawuh Kanjeng Nabi sing medeni-medeni niku. Niku kanggone tiyang sing nemeni sasi niku. Kangge tiyang sing nemen nika. Sumben ning kuburan bakal digodho karo malaikat Jibril niku kangge tiyang sing nemen-nemen. Nek kangge kula sampean insyaallah yusabbitullahu bil qaulis sabit. Insyaallah mila napa menika saat-saat niki saat kesempatan yang tidak ada lagi kesempatan kecuali saat ini jenengan kedah siap-siap untuk menciptakan suasana keadaan panjenengan piyambak minjang wonten akhirat. Tiang niku sumben kabeh mampir ning neraka. Wama minkum illa wariduha. Ora ana kowe kabeh kejaba mesti kowe bakal mampir ten neraka. Tetapi rasane neraka panas lan orane niku sing nggawa sampean dhewe-dhewe. Nek sampean rono ora nggawa geni nggih ora panas. Nah niku sekarang kesempatane. Wa anzirin nasa yawma ya'tihimul adzabu fayaqulul ladzina dhalamu rabbana akhirna ila ajalin qarib nujib da'wataka wa tabi'ir rusul awalam takunu aqsamtum min qablu ma lakum min zawal. Gusti Allah perintah datang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam supados paring peringatan warning datang tiang-tiang datang menungso-menungso dinane sokmben azab niku dugi nggih punika wonten yaumul kiamah. Ada saat itu ada kelak pada hari kiamat, pada yaumul hisab, pada yaumul jaza. Tiang-tiang sing zalim menika sami matur ngeten, rabbana akhirna, Gusti pangeran kula panjenengan undur sekedap mawon kula sampai pada saat-saat yang ndak lamalah. Nujib da'wataka kula badhe nyembadani sedoyo undangan pengajak-ajak panjenengan Gusti lan kula badhe nderekaken para utusan jenengan. Tapi saat-saat niku sampun mboten enten gunane babar blas. Sampun mboten enten faedahe sampean ning akhirat njaluk supaya dikerekno, supaya kula dibalekno malih ten donya kula badhe ngatah nganaken ibadah sak pinunggalane. Mila sampean sing getun rasah ngakakean ngomong setompo wae lah panjen biyen nyatane ning donya kaya ngono. Saman gembar-gembor saatnya sudah rampung, saatnya sudah selesai. Mila lajeng dipun melehaken kalian Gusti Allah. Awalam takunu aksamtum. Apa kowe kabeh niku wis ora durung padha sumpah? Biyen kowe iki wis sumpah nek urip iku mung pisan tok ning donya iki bar ya wis. Niku maknane min qablu malakum min zawal. Dadi kowe wis ora bakal sirna, ora bakal gingsir saka donya iki. Kapan donya wis rampung ya wis ora ana urip maneh. Wa aqsamu billahi jahda aimanihim niku layab asullah mayyamut. Biyen tiyang kafir Gusti Allah ora bakalan arep nangake meneh wong mati. Ora bakalan niku ini akan terjadi kados ngeten iki kangge tiang-tiang ingkang sakniki mboten migatosaken dhateng dawuh-dawuhipun Kanjeng Nabi. Sok pada saatnya malaikat Jibril diperintah oleh Allah untuk membangkitkan kita semua, ayyatuhal idhamul baliyah, wahai tulang-tulang yang sudah rusak, wal ausalul mutaqatti'ah, dan sendi-sendi jasad ini yang sudah terpotong-potong, wal luhumul mutamazzikah, daging-daging yang sudah bercerai-berai, wasyurul mutafarriqah, rambut-rambut yang sudah berserakan di sana sini,
Gusti Allah perintah kalian semuanya untuk kumpul lagi. Semangke rambut sing wis dadi lemah napa kabeh niku mangken dadi utuh malih menungso pada saat mangke yaumul ba'si. Disitulah saatnya orang betul-betul merasa sedih, merasa ketun. Sing bejo sing seneng ya betul-betul pada saat itu orang sangat bahagia karena amal-amali. Subhanallah. Terus pun di nasib kulo panjenengan seben pada waktu itu ya yang menentukan kita sendiri sekarang. Mula mukum ku Gusti Allah paring pengapura nggih. Wa sakantum fi masakinil ladzina zalamu anfusahum wa tabayyana lakum kaifa fa'alna bihim wa darabna lakumul amsal wa qad makaru makrahum wa indallahi makruhum wa in kana makruhum litazula minhul jibal fala tahsabannallaha mukhlifa wa'dihi rusulah innallaha azizun zuntiqam. Menjang Gusti Allah kibade melehaken dateng tiang-tiang kafir. Kowe mbiyen wis manggon ana ing daerah ana ing desa sing sadurunge kuwi wis ana kedadean kaya ngono kuwi. Kanggone wong sing padha zalim, sing ora taat marang Gusti Allah, mulai dari cerita Nabi Nuh, lajeng Nabi Lut, nabi-nabi sebelumnya Nabi Musa, kabeh wis diceritakno karo Gusti Allah. Dan sudah dijelaskan oleh Allah lewat kalam-kalam masal, lewat pribahasa, lewat ngisuri tauladan sedoyo. Niku Gusti Allah melahake biyen kan wis kandhani mik sok mben awake dhewe niku badhe ditulaken Gusti Allah ngene. Kowe mbiyen jadi iman. Kowe mbiyen wis ngaji Quran, ning Quran kuno wis ana keterangan-keterangan biyen piye ceritane. Ceritane wong-wong sing ora padha iman sok ben nasibe piye. Lah kok saiki ijin njaluk diundur, njaluk kon nguripke maneh, siksa iki supaya ditunda, diberi kesempatan diuripno maneh ning donya, paling-paling tak uripno maneh ya kumat maneh kaya ngono. Waqat makaru makrahum, orang-orang kufar Mekah niku nggone mereka daya dateng Kanjeng Nabi kados napa? Kanjeng Nabi direncanakan akan dibunuh, akan dikeluarkan dari desa. Wah, macam-macam rencana ini. Wa ingka nama kruhum litazula minhul jibal. Tapi reka dayanya ini kumbutin sampai isonggang. Ngelingging serake gunung. Enten sing wa in sekalipun. Enten sing makna ngaten. Reka doyoni kearap ngerubah gunung tapi tetap. Rekadayane wong kafir datang Kanjeng Nabi, datang tiang mukmin itu tetap dalam pantauan Gusti Allah. Wa indallaha wa indallahi makruhum fala tahsabannallaha mukhlifa wa'dih. Aja nyono nek Gusti Allah iki arep nulayani janjine marang rusul. Gusti Allah wis janji nek rusule iki arep ditulung. Ketika sampean melihat sepertinya Rasulullah sedang tidak dapat pertolongan, itu cuman belum saatnya mawon. Semanten ugi Gusti Allah juga janji datang tiang-tiang mukmin akan memberikan pertolongan, baik dalam soal rizki maupun soal nopo mawon. Maka sampean ketika melihat orang mukmin sedang dalam keadaan sedih, dalam keadaan kekurangan, dalam keadaan kalah, niku bukan berarti Gusti Allah kenulayani janjine. Tapi Gusti Allah sekedar menguji sampai di mana kesabaran kula sampean kabeh. Insyaallah keranten Gusti Allah innallaha azizun dzuntikam. Gusti Allah sing menang para bakaran iso dikalahke karo sapa wae, lan Gusti Allah menika dzuntikam punya wewenang untuk menyiksa sinten mawon tanpa melihat kekuatan yang di persiapkan bagi Allah
pasti akan bisa melaksanakan siksanya kepada orang sing dipun benci dening Gusti Allah, sing disatru dening Gusti Allah. Terus ini kadang-kadang kita nek mau sejarah kita menanyakan, loh Kanjeng Nabi doyak-oyak wong kafir kaya ngono kok ora ndang ditulung karo Gusti Allah. Nika to, terutama nalikane perang Uhud kan, Kanjeng Nabi kan nate menurut ukuran biasa ngoten Kanjeng Nabi mboten selamat. Nalikane hijrah Kanjeng Nabi doyak-oyak, lho Gusti Allah kok ora nulung. Aja kok nyono nek Gusti Allah niku mboten nulung. Fala tahsabannallaha mukhlifa wa di Gusti Allah nulayani janjine marang rasul. Nek Gusti Allah wis dawar nulung pasti ditulung. Cuman saat itu belum saatnya Gusti Nabi diuji dening Gusti Allah lan para sahabat-sahabate, ya saestu pada saatnya Allah memberikan pertolongan. Pada perang Badar, pada perang Uhud diuji, perang-perang berikutnya Kanjeng Nabi menang dalam rencana orang-orang kafir yang sangat buruk, yang sangat keji kepada Kanjeng Nabi. Gusti Allah tetap memberikan pertolongan datang Kanjeng Nabi. Ugi semanten insya Allah datang tiang-tiang mukmin. Allahumma amin. Innallaha azizun dzuntika. Dan terus kitab siji ini. Bismillahirrahmanirrahim. Pundi nggih? Wa annaha nggih. Wa annaha min sifatil yahudi ma'artifai rujbatil mahsudi hadha ma'ab tilaihi bil kamadi wa ghairihi min taba'atil hasadi fala usu la minhu lil mahsudi illa jadima ulhammi wa zunubi wa anna halan saktemene sifat hasud min sifatil yahudi iku tetep saking sifate wong-wong yahudi ma'artifai rutbatil mahsudi sarta luhure derajate wong kang didrengkeni hadza utawi penyakit kang tinutur ma'ab tilaihi iku sartane den cobane hasid wong sing hasud bil kamadi kelawan susah kang banget wa ghairi hilan liyane kamat min taba'atil hasadi saking piro-piro keluputane hasud fala wusula mengkora ono teko iku maujud minhu saking hasid lil mahsudi marang wong kang den hasudi illa ijtima'ul ghami angin kumpule prihatin wa dzunubilan piro-piro dosa. Sak temene sifat hasud iku dadi akhlake wong Yahudi kang hasud marang nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hasud iku orang nglabeti kanggo tujuane wong kang hasud. Dengki iku orang nglabeti kanggo tujuane wong sing dengki. Malah bisa ngundhakake derajate wong kang dihasudi ditengkeni. Uga ndadekake tambahe sumpeke lan pucete wong kang hasud. Mula penggawe hasud iku ora ana labete apa-apa kejaba mung nambah dosa lan susah. Ngeten iki lho, wingi niku karang wis suwi prei
nggih leli hasud niku piye? Hasud niku ngarep-ngarep nikmate kancane niku ilang nggih. Moro nanggon awake dhewe. Dadi nek ana wong entuk nikmat iku serik, napa kok ora aku kok dheke. Podo-podo nyambut gawe, podo-podo mondoke napa sing diceluk kiai kok dheke ora aku. Jadi niku sifat-sifat ngoten niku sifate wong Yahudi nalika le semanten hasud dateng Kanjeng Nabi. Jadi Kanjeng Nabi waktu niku ditukari karo wong Yahudi mergo wong Yahudi niku mboten trima kalian nikmat sing diparingaken dateng Kanjeng Nabi. Direkodaya, difitnah macam-macam. Ning niki iso dadi titen. Hasud niku justru malah badhe ngundhakake derajate wong sing dihasuti. Sing didengkeni niku arep mundhak derajate. Mun crita ten pundi mawon, sampean serik kali tiang, tiange bakal lebih diparingi nikmat Gusti Allah, sementara sampean dikai malah semakin susah, malah semakin sumpek. Lah kok ora sumpek, mendino ngawasi terus. Teko, wah. Wah, kae nggowo HP anyar asem ye. Terus esok meneh sampean weruh nggowo sepeda motor anyar, sedih terus sampean niku rasane. Mergo wong sing sampean seriki niku diparingi ditambahi nikmat dening Gusti Allah. Sementara sampean sing hasud semakin susah, semakin sumpek. Mula ilangana rasa hasud niku. Wong rezeki niku kabeh wis dibagi kare Gusti Allah. Rezeki lahir lan batin niku Gusti Allah sing bagi. Wis muga-muga awake dhewe duwe ati sing apik nggih. Kancane entuk nikmat alhamdulillah, kancaku iso tuku mobil, engko nek aku butuh iso nyilih, apa saleh. Min aibihal israru wal mujahara ma araja irahmatin wa maghfira wa zahurun zahirun wa jahlu laisa lahu fis salihati aslu qad zamma rabbi min tariqihi qtafa wa kana lafasi dan makhalafa min aibiha iku setengah saking cacate nafsu al israru utawi netepi dosa wal mujaharatu lan ngedeng lakoni dosa ma'aroja irahmatin sarta ngarep-ngarep rahmat wa maghfiratin lan pengapura wa za utawi iki-iki israr netepi dosa niku hururun iku kebujuk hururun iku bujuk zahirun kang pertela niku mbujuk niku makane kebujuk ngono to mbujuk zahirun kang pertela wa jahlun lan budu laisa ora ana lahu iku kedue za fis salihati ing dalam pira-pira fis salihati ing dalam pira-pira niku tuntunan kang bagus aslun apa asal qadzama teman-teman maidu rabbi sapa pangeran ingsun mintoriki saking dalane musir musir niku sing netepi iktafa kang anut sapa al-musir wa ganalan ana sapa al-musir khalafan iku pengganti fasidan kang rusak ma khalafa ing dalam selakine ganti sapa al-musir setengah saking cacate nafsu nomor siji ngajekake nggone nglakoni maksiat ora duwe maksud arep taubat
senajano dianggap dosa cilik, nanging yen dikulinake iku bisa dadi dosa gedhe. Dados sengeten. Salah satu daripada penyakit nafsu awake dhewe niku awake dhewe tetep nglakoni maksiat ora duwe kepinginan kapan aku tobat. Koyone tenang bae nglakoni maksiat tenang wis bendino ngene terus tenang bae. Orang duwe pikiran kapan aku dikei pituduh karo Gusti Allah iso mareni perbuatanku sing ala iki niku mboten duwe. Wah rasane enjoy mawon. Dosa mendino enjoy enggak mikir. Salat subuh kawanan tenang bendino niku kawanan tenang terus dadi ora duwe karepan kapan aku iso salat subuh sing tepat waktu. Nomor loro terang-terangan anggone nglakoni dosa, ora ndiroso isin marang Allah. Nggone ngajekake lan nglakoni dosa kanthi ngedeng. Kanthi ngedeng mau serono ngarep-ngarep rahmat lan maghfirah Allah taala. Tingkah lan pengarep-ngarep kaya ngono mau keblinger kang cetha welo-welo. Bodho banget. Babar blas ora ana fatwane saking pengendikane ulama para alim. Ngeten iki lho. Nggih. Dados terang-terangan nglakoni dosa. Ning ayo kiambakipun sampe ora isin karo Gusti Allah. Kadang-kadang malah ora isin karo lingkungane. Dalam keadaan seperti iku, dhewe njaluk ngapura karo pangeran. Jaluk rahmati Allah, jaluk maghfirai Gusti Allah. Jadi maksudnya Mbah Kiai niki, sampean dosa tetap dosa niku berjalan, tapi astagfirullah iki berjalan. Niku penyakit nafsu niku. Pemene sampean wis rumangsa Allah aku pasti di ngapura karo pangeran mong wis didongake karo Nabi Ibrahim. Wis aku tak dosa ora masalah, aku istighfar sithik-sithik ora apa-apa. Wong istighfarku wis diwakili karo Nabi Ibrahim. Niku jenengane wong sing bodho niku cetha welo-welo. Sebab napa? Niku enten dawuh tolabul jamaah bila amalin dambun niku dambun di bae sing kasra niku dirafaake lambun minad dzunub golek swarga kok tanpa amal niku dosa ora tahu salat atau salat edang tek kok njaluke Allahumma ya Allah nas'alukal jannata wa na'udzubika min sakhatika bodho niku wong ora tahu sembahyang kok njaluk supaya selamat sangka swarga. Wartija usafa'ah bila sababin nau'un niku kasroi digenti domah minal hurur. Jadi ngarep-ngarep safa'ate Kanjeng Nabi tapi orang no sebabe. Kuwi alesane sampean njaluk safa'ate Kanjeng Nabi ki apa maca selawat yo ora tahu, ngaji yo ora tahu, poso yo dangtek kok njaluk safa'ate Kanjeng Nabi niku alesane apa? Niku namung wong niku kebujuk. Kebujuk nggih kebujuk dianggap dek gampang wae njaluk syafaat. Wartija'u rahmatin min mimman wartija'u rahmati man la yuta'u jahlun wa humkun. Ngarep-ngarep rahmat tiyang sing boten taat niku jahlun lan humkun. Tegese niku bodho lan kumprung. Dadi ngarep-ngarep rahmat tiang sing ora taat niku kok ngarep-ngarep rahmat niku bodho kumprung. Ora tau ngibadah, ora tau nderekake dawuh Gusti Allah, Gusti Rasul ning dheke tetep ngarep-ngarep rahmat. Niki artine ngeten. Sedaya sing kula sampeyan suwun niku kudu ana alesane. Kudu ana sebabe. Misale sampeyan jaluk sugih ya kudu ana alesane sampean nyambut gawe. Carane ngaten. Misale sampean njaluk ngapura nggih enten alesane. Sampean nglakoni perkawis sing aja jengkelno dhateng Gusti Allah.
sama njaluk ngapura kalau wong salah kali karo kula njaluk ngapura nggih ingkang sak kata-katae tapi sampean mbek ngenyek ngoten niku. Niku ana alasan mboten sampean njaluk ngapura. Mboten enten alasan nggih. Kados ngoten niku Gusti Allah nggih mboten badhe nampi. Allah Ta'ala maidu marang wong-wong kang manut tingkah lakune wong kang netepi maksiat sarana ngarep-ngarep rahmat lan maghfirahe Allah Ta'ala. Dhe'e nglakoni maksiat tapi nyatane dhe'e ngarep-ngarep rahmat lan maghfirahe Allah niku mboten sae. Kudu taubat dhisik nek arep jangan ngarep-ngarep rahmate Gusti Allah. Ora kok di tengah-tengah maksiat dhe'e njaluk ngapura. Keplek kertu keplek dibuanting. Astagfirullahaladzim. Dah mboten isa niku malah ngenyek kali pangeran niku jenenge. Donge malah ngenyek kali Gusti Allah. Mergo nggone anggone ngenti perkara kang apik rupa rahmat lan piroh diganti kelawan kang rusak yaiku maksiat. Jadi maghfirah pengapurane Gusti Allah, rahmate Gusti Allah dijaluk tapi ganti nih nganggo ganti maksiat niku mboten tinemu. Kados Gusti Allah dawuh fa khalafa min ba'dihim khalfun adha'us shalah wattaba'u syahwat fa sawfa yalqauna ghayya. Saking sakwise niku wonten surat Maryam ayat 59 nuli padha ganteni sakwise para nabi. Sakwise para nabi pengganti kang padha gegampang marang salate lan padha nuruti syahwate. Mongko wong-wong mau bakal nyemplung ana ing jurangin neraka jahanam. Subhanallah. Orang-orang tua kita niku mun ahli salat, ahli zikir. Kita sebagai pengganti generasi pengganti. Aja sampai dadi pengganti sing adha'us shalawat wa adha'us salat wa taba'us syahwat. Dadi pengganti sing niat-niatke salat sing padha manut hawa nafsune kaya nabi-nabi mbiyen. Begitu nabi-nabi sedo diganteni karo generasi sing ora tau salat sing mung nuruti syahwate. Kita muga-muga pengganti kita, zuriyah kita, anak putu kita sok mben aja sampe kados mekaten. Anggenipun gantosi kula sampean, kita harapkan justru luweh sregep, luweh bisa ngrekso awake. Ora kok awake wis kaya ngene, sok mben anak putune semakin meler meneh, semakin menurun lagi niku jangan sampai. Sampun dipun peringatkan wonten ing Al-Qur'an. Dados memang ada generasi yang seperti itu. Ketika orang tua-tuanya itu menjadi baik, kemudian penggantinya itu berupa pengganti ingkang mboten sae sing do niat-niatke salat padha manut syahwate. Nauzubillah. Mudah-mudahan keluarga kita merupakan dzurriyatan thayyibah, keluarga sing apik sing nyenengke ati. Bismillahirrahmanirrahim. Wa annaha min sifatil yahudi ma artifai rutsbatil mahsudi hadha ma'ab tilaihi bil kamadi wa ghairihi min taba'atil hasadi fala wusu la min hudil mahsudi illa jtima ulghammi wa dhunubi min aibiha israru wal mujahara ma araja'i rahmatin wa maghfir
wa dhahurun zahirun wa jalu laisa lahu fis solihati aslu qad lama rabbi min tariqihi katafa wa kana khalfan fasidan ma khala wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu fa'alimun bi ilmihi lam ya'malan mu'adzabun min qabli ubadil wa bismillahirrahmanirrahim.